Kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarja meninggal dunia. Aku aja tok salahke. Mergo kowe tak kandhani wis ngayal. Ndelok, lho ki Jo, wis kuning. Ki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu, muk ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab lho, Dak. Toto-toto Gong tak takonane ngono nek kira-kira arep mateni awake dhewe, kowe tak jawil. Siap, rasa kuwatir aku tak mikir jurus. Oh iya. Ndara Antasena. Iya, Tru. Rawuh mriki kok sajake nawung duka enten apa, Den? Panjen kepara nyata. Kowe tak takoni ngaku ya, Tru. Nggih, kula mboten ajeng goro kalih pepunden. Nyatanipun sampeyan niku bendara kula mboten ajeng goro. Terus kowe tak takoni, nggih, kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Lah pripun to? Yen kowe wani tenan karo Siwa Mandura, aku dikongkon karo Siwa Baladewa kon goleki karo kowe, kon bondo tanganmu ton ngrincung sikilmu. Nek kowe ora gelem, nek kowe bangga aja kelakon dosa, aku yang bakal mula sara karo kowe. Mula mapano tak bondo tangan tak krincung sikilmu dina iki Petro. Mangriyen to dirembuk sik perkarane rasa dadak rembukan perkara. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe memirang marang pasuryaning para pepunden Pandhawa. Memirang karo anak-anak Pandhawa, kowe abdi sing ora ngerti tata krama, abdi sing ora ngerti unggah-ungguh. Kowe mirang-mirangke pepunden Pandhawa mongko manuta tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu Petro. Ayo Gong, Gong, Gong. Ayo. Gong. Sik, wetengku lara itu. Aduh. Wetengku lara banget. Lah terus piye iki? Sik, lara tenan iki, lara sak dhuwur-dhuwure barang gitu. Apa? Waduh, tekan pulung ati ya, Tru, rasane. Asam lambung. Asam lambungku munggah iki. Ya wis rasa mikir perna-perna. Kanane kaya ngene kon tak mikir perna-perna. Asam lambungku munggah tenan. Jangan omong-omongan sik, Tru. Iya, iya. Mun wis mari tak gebukane. Ya, ya. Siap lho Nina, siap. Mangriyen, Den. Perkara kula ajeng mangcekel monggo ning nuwun sewu. Sing jeneng wong niku adil-adile nek sampeyan niku nampa pelaporaning Ndara Baladewa, ning ya sampeyan nampa atur kula, tegese loro-lorone disuwuni keterangan. Nek pun keterangan loro-loro niku pun mlebu teng sampeyan, mangsaring sing bener sing pundi, sing puput sing pundi. Perkara Petro ajeng mang boto bandanen. Petro ajeng nglebokke pakunjaran, manglebokke pakunjaran mboten napa-napa. Mboten. Ning kula tak matur, apa to sababe kula kok wani karo Siwa Mandura? Niku wonten perkarane. Perkarane apa? Sing wani niku dudu kula. Lho, sapa? Niki, Duwer niki. Adik kula niki. Ning sareng kula petung Bagong wani niku merga Bagong mbelani karo bapak. Lho, mbelani karo bapak piye? Kula dikongkon karo Bapak Semar. Yo, dikongkon, angge dikongkon teng negara Ngamarta, bapak niku ajeng bangun kayangan, bangun morale para kawula sak negara Ngamarta. Syarate Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat Klimasada. Ning teng riku wonten Sila Ndarawati Sinuhun Prabu Mandura ngendikake nek kepengin nyuwun ngampil pustaka jamus Klimasada, kinarya tumbal wadaling negara. Lah niki Duwer nerangke negara sing ketunggon Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk niku napa wonten kelakone. Mongko negara-negara liya niku ora ketaman pegebluk, ning kok negara Ndarawati sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk. Ngoten niku. Terus Sinuhun Mandura duka. Bagong manusmane jajalan Sukertane bawana kowe menungsa ora tatanan. Batore kok wani wangsulan karo Bendara. Bagong ya wangsulan. Kula wis ngelekke ning Bagong niku pancen wonge ngayel. Terus Sinuhun Mandura ngendika ngenten iki, "Bagong, kowe bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakku wong sekeng, bapakmu ki wong randuwe. Bapakmu ki wong melarat, men gedhi balar bangun payangan ki ngilo karo cengele." Nuwun sewu, bapakne Bagong ki ya bapak kula. Nek bapak kula dunake kaya ngono kuwi kula anake kok ora nesu niku anak sing model piye? Nek ngonekke Petro ngonekke Bagong ora masalah. Nek tekan bapak kula padha karo kudu mbelani bapak. Saniki kula tak takon, sampene tak unekke, "Eh Antasena, kowe anake Werkudara wong dlogak-dlogok ora iso ndodok." Nesu ora? Aku nesu Petro. Nah padha kula ya nesu.
Kula niku mergo dianak-anake karo bapak. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo bapak kula disecamah dening Prabu Baladewa. Nek Prabu Baladewa ora nyenggol karo bapak, tangeh kula ajeng wani karo Prabu Baladewa. Mboten ajeng wani. Sing kula waneni niku sipate, mboten kok Baladewane. Oh ngono. Nggih. Wah. Nek tak hitung-hitung kok bener kowe mbangane Prabu Baladewa, Truk. Lah kene iso menggalih. Bejo kowe rung tak cekel. Nek tak cekel apa aku ora dosa karo kowe. Nah, ngonten niku lho, Kyai Nom niku aja grusak-grusu ning dipetung. Belajar gelar, belajar gulung. Men aja kesluru dalan sing kleru. Aku njaluk ngapura ya, Truk. Tiba padha-padha mboten apa-apa. Wis mari, Truk. Lumayan mari iki, Truk. Wis ora lara, ora. Engko lara meneh. Ora. Wong anggere muni ana apa-apa kok lara nek aman kok waras. Heeh, ora watakku ngono kuwi. Piye disikat saiki apa piye? Gosike. Nggih rampung masalahe kok disikat. Lho, wis teluk kono. Ora teluk. Mergo tak rembug. Oh ya wis teruske rembugane. Ya. Sikat saiki terus ora. Iki ming tanganku kemlawe pun kena wetengmu kok. Tak ora nek njawil. Ning terus pripun? Ning kowe aja seneng-seneng. Kok kula entuk seneng-seneng sing tekan kene ora ming aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Turjo. Nek aku iso dijak rembugan apik-apik, nek Kakang Garukaca, Kakang Turjo ora iso dijak rembugan. Kowe kudu ngati-ati. Waduh. Berarti niki mengke do tekan niki. Yo, goleki kowe bondo karo kowe. Waduh. Piye, Gong? Sik migren ndasku, Truk. Kok tincrepku to? Ora kene, ndungkluk tak pacul sirahmu kene. Wong anggere muni ana bahaya kok mumet di sing wetenge lara. Di sing ngambeyen. Anggere aman kok waras. Heeh, aku gumun. Gumun karo awakmu dhewe kuwi kok ora. Heeh. Ha terus kula kene pripun? Ora usah kuwatir. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk, nggih. Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca, kowe aja bales. Kowe manut wae. Atene modar. Kula Garukaca niku otot kawat balung mesi. Uyuhe wedang kopi wis Gong, wis Gong, wis. Gong. Ya wis. Nggo neh. Ngoten. Kula nek dipotro sirahe pripun? Ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Nganggo napa? Ki tak peres metu banyune. Banyu sungut iki iso nggo nambani wong lara nguripke wong mati. Kuwi lah ngono. Anu wae kok netel. Ak dhewe sing nggawa malah ora wira-wiri lho. Nek didadel pripun? Sapa sing aku nedel? Bagong. Kene kok kepruke sirahe kene. Iki ki ora pasangane. Oh tak kira variasi e. Variasi dengkulmu wedake mobil variasi ora. Wis ngono ya, Truk. Kowe aja wani. Kowe digapak-gapake manut ning kowe golek acara men Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh siap. Aku tak ambles bumi, nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Mangke riyen. Nek sampeyan ambles bumi terus kula le nyeluk pripun wong kula ora iso ambles bumi kok. Bagong kon gedruk lemah ping 3. Oh nggih. Engko aku metu. Oh nggih, siap ya, Gong. Nek aku lara kowe gedruk lemah ping 3. Oke, nek perkara gedruke kok ndang. Dune ora kuwi ora gedruk lagu. Gedruk lemah ping 3. Oh iya. Wis ngono ya, Truk. Nggih. Aku tak ambles bumi. Oke. Wis Gong, pokoke beres awak dhewe bakal ora. Ngopo Bagong? Ming jajal kok, Mas. Asem ora. Angko nek digedruk ora metu? Ha iya. Diwasle gedruk mempeng ora metu to? Lah ya isin aku. Ha iya. Wae dinteni nang ngene terus karo kanca, Gong. Mbok kowe ganti sing biasa wae kono, Gong. Sing Bagong biasa. Ah ora. Aku nganggo iki wae sumuk banget ya wane. Adem kaya ngene kok sumuk. Sumuk aku. Oh iya. Dinteni Ndara Garukaca nek tekan kene takoni apa wigatine. Wae ora usah wedi, ku tak gedruke ping 3. Mendoro Antasena jedul. Ya. Ndara Gatotkaca. Iya, Petro. Wonten apa karo rawuh mriki? Petro, Nun. Aku tekan kene pancen goleki karo kowe. Nek pun kepanggih,
Aku tak takon karo kowe Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Sio Mandura ya? Oh nggih. Leres. Lah pripun to? Didhawuhi dening Sio Mandura, Gatotkaca golek ana menyang ngendi papane Petruk. Yen ora gelem bali, yen perlu sampurnakno, Petruk wis wani ngina karo wong Mandura. Wani gawe wiranging para punden Pandhawa teka derajate Petruk wani karo Baladewa. Petruk, nun. Apa iki mbok tindakake kuwi gawe wiranging para punden Pandhawa? Mula Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe bali. Nek kula purun wangsul, penak awakmu. Nek mboten purun wangsul, mapano. Apancat pundhakmu tak gembol dasmu dina iki Petruk. Jaja muntap lir kretap duka yayasinipe. Netra kocak ngondar andir. Oh. Nun sewu Den. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niki wau kok teng ati kula rasane lara banget. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niku. Teng ati kula rasane kok larane ra jamak-jamak. Nun sewu lho Gus niku wong tuwa. Sampeyan niku ora ana separone umure Petruk. Sampeyan niku ora ana seprapate umure Petruk. Selagine wong tuwa sampeyan Ndara-ndara Pandhawa niku kula sing ngomong, wiwit cilik kula ya ngerti. Dewasane Ndara Pandhawa, Sinuwun Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Krasdewa niku ora tau nyuwarani elek karo Petruk. Lah kok sampeyan bayi wingi sore? Sampeyan mentolo ngunekke Petruk, Petruk pancat pundakmu, tak gembol ndasmu. Kula iki wong tuwa lho. Ya niki wong tuwa. Kok malah nangis, Truk? Cerewet menengo ae kowe. Kula iki wong gerang. Umur kula wis pinten-pinten abad. Kula niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampean pancen mentolo pateni Petruk mang pateni. Lha sak dadaku kan gunem. Mang pateni mboten apa-apa. Engko mang potol sirah kula. Mang potol Den. Kula percaya sampeyan iso wong sampeyan niku satriya sekti, satriya digdaya. Sampeyan tau dadi dijedi teng Kawah Candra Timuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah. Nganti sarung kula kobong. Mergo kula ngetutke sampeyan, kula tau njaluk ijol, ora tau. Niki netepi kewajiban kanthi lahir batin. Ning bareng dewasa sampeyan men dilapori karo Prabu Baladewa. Nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentolo mateni karo Petruk. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa mang mateni Petruk. Santai wae ta, Truk, santai wae. Ora ngrekoso ta, Truk. Suarane dinggu sesuk bengi, sesuke bengi. Lho ati kula nek cara sampean kaya ngeten iki. Nggo mang pateni kula. Mang pateni pun mang potol. Mang potol niki kula drat-dratane tenggen guru niki. Nek sampeyan mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan, teng swarga ketemu karo Prabu Pandu. Sampeyan ngerti Prabu Pandu sapa? Kanjeng Hyang. Nah, kene paham. Prabu Pandu takon karo Petruk, Petruk kok wis mati? Nggih, pun tek batrene. Sapa sing mateni, Truk? Sing mateni putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Anake Ndara Werkudara sing nami Raden Gatotkaca. Kowe salah apa? Kula mboten salah, kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatotkaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin niku kejadian kaya ngeten niku. Merga Prabu Pandu simbah sampeyan niku arepa ratu ning jagat, ning tresna karo Petruk, ora tau nyuarani karo Petruk, Ndara. Yes. Sukses. Ayo. Ora kowe kok iso nangis ya, Truk? Ayo iso lho ya. Kowe iki biasane ra angel nangis. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut ya. Cengelmu ki ora. Wong anake mlebu rumah sakit kok nanggap dangdut ora. Kok iso nangis? Ayo nggawa brambang tak leletke mata. Mengkari njewewek lho wis metu kabeh. Ndara Gatotkaca tak critani terus raine saya pucet. Terus klipat mabur.
Ngambandir Gantara. Wah, pinter kowe gawe sandiwara. Ah iya. Satriya loro kalah karo kabeh. Heeh. Kari siji didumdil ya, Dong. Didumdul piye? Didumdil kok didumdul. Didumdil piye? Didumdil gandeng aku wis ngalahke loro mingkari Antarja. Tandangono. Aduh. Mbok kowe sisan. Lah terus kowe nyambut gawe apa aku tak takon? Kowe mau ming nang burine terus ayo tro ming dolopi tok. Kowe genti nyambut gawe aku tak ngaso. Iki mingkari Ndara Antarja. Piye caramu? Kowe kudu iso nggunakake cara. Kaya aku iki lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak rewangi nangis. Iki nek dinggo. Antarja iki ampuh. Ampuh. Putula e. Putula piye? Mbahne Ndara Antarja ki dewaning ula. Nek nganti nesu, wah. Matek aji ula sak donya goleki kowe kabeh. Masa? Ula warna-warna? Ula warna-warna. Kowe lagi tengok-tengok parani ula. Kowe lagi turu jejere ula. Kowe lagi adus parani ula. Mongko ula demung macan, lare angon, ula welang, ula weling, bandotan macan. Ben ula. Ula sendok sing paling entek-entekke go. Apa? Kowe gak sego goreng yo entek, gak bakmi yo entek. Aku tak ketemu ula sendok terus. Arep ngopo? Arep nyiduk. Arep nyiduk ora. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh nang wit gedhe ae. Ngisore ketok ijo banget nggo nglikar kok kaya penak banget. Engko nek wong goleki kowe, omong nek aku ora ana, siap. Nek wong ngeyel, tandangi le, anak Semar kok jile. Oke. Lakonane terus ora usah melu-melu Antarja ketok takoni goleki Petruk, sampluki gong. Papa keperanggul munggo ngayuda kepapak bawatnya bentar kepapaknya munggo ngalogo Ndara Antarja. Yo Bagong, aku sing tekan kene. Kowe gatosipun goleki Petruk. Kowe ngerti Petruk apa ora? Ngertos. Korene. Oke. Terus? Sing digoleki kowe kok. Wah, jan. Aku ora iso omong to nek goleki aku ora ana. Pokoke didum nyambut gawe didum wong loro. Wah, aku muni ora ana. Ora ana. Ngaku ngapusi, ora apa-apa. Aku dosa, tak sanggane. Ya. Petruk ora ana. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono mau karo Petruk, aku krungu tak kandhani. Wah, Truk. Krungu ora ana wong tak pancal raine ora. Omong nek iki swara radio. Oh iya. Swara radio. Radio ngendi? Kanca tani. Kanca tani kok omong-omongan. Kanca tani iki biasane uyon-uyon. Wah, Truk ngerti Wah, jan aku suwe-suwe mumet lho, Gong. Ngano liyane kanca tani. Oh iya. Radio ngendi? Ragune radione kanca-kanca. Lu tau urung ta kowe? Urung. Lagi anyaran kok. Petruk nendi? Ora ana. Mboten wonten. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Nek pun ketemu, Petruk tak bondo. Nek Petruk ora gelem, tak jiat. Nek Petruk wani, tak pateni. Matane Petruk? Iya. Ngopo dadak suluk barang? Ya men seniman padake. Katriku mulung mangrempake wadya.
magiri runanggono suluk ora pethoe kok sing penting wani Petro tak wenehke apa ora? Ora. Anggepe apa? Petro iki kakangku ejo. Lho. Kok piye? Jenengmu napa? Antarja. Diundang Jo ora gelem. Kon ngundang Antarna piye? Busine nggon endi? Ya sakaremu lek ngundang. Ah, ngono wae manut. Petro iki kakangku, Mas. Petro iki masuk angin wis tak tileki. Nek perlu tak goneng rumah sakit. Infuske man Petro ki waras aku Petro diame-ame patine kowe ki duwe hati ora Jo Petro ki abdimu lho abdine Ndara Pandhawa kok mung perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petro menungsa apa kowe lho malah ngune-uneke karo aku tak une-uneke kowe mergane nom-noman goblok ora iso gagas nganggo nalar sing genep yen kowe unek-unek karo aku tegese kowe wani karo Antarja sing tak wedeni apamu tuwa aku mbangane kowe kowe wani karo aku kowe kualat nek aku wani karo kowe wis sak mestine mergo aku wong tuwa ngajari karo canom wiladala ora wiladala iki tenanan iki ayo ora guyon iki serius iki apa mbok anggap aku wedi karo kowe apa mbok anggap kowe putu dewane ngula terus aku wedi karo kowe ayo ndi tana ulamu ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jirih-jirih. Ulaku cendhek ning kendele ra sama-sama. Ha. Piye? Ngerong mrono mrene ya santai. Sapenake dhewe ayo. Anggepmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat sembur mlonyoh awakmu. Piye? Muni piye kowe? Sembur mlonyoh awakmu. Hargae mlonyoh awake Bagong kok. Bagong ki digodhog kowe ora tetel tak kandhani. Kok mung disembur. Kowe ngerti ora? Bagong iki anake sapa, Jo? Bagong iki anake Semar. Semar iki sapa? Semar iki Sang Hyang Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya. Ming Semar ki ra tau pamer, ra tau umuk, ra tau ngandhake nek dheke sekti. Ning anak-anak ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Gareng kae diparingi aji pencopetan. Petro penglibengan, aku pendodosan. Kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek kowe arep njajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mongko wis diweling. Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamakke Gunung Jugruk Segara Asat. Nek ming gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Lho, edan men pusakamu. Ora edan ampuh kok edan. Yo ampuh men pusakamu. Lho ampuh. Gunung tak dumek wis jugruk kok. Segara tak dumeki asat. Wis tak nggo nyoba bola-bali. Aja kok ming siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Bali meneh. Jugruk ngiwonengen kabeh. Segara tak demek iso asat. Ah nyoba piye? Matno. Waspadana. Waspadalah. Kelapa aku iki nek nganti murup abang, kowe mlayu ya, Jo. Mlayu sing ado. Mbangane engko tak demekke diadamu jemblong tekan geger. Aku ora ndek tanggung jawab nambani kowe lho. Nek kowe mati nek ana nesune Ndara Werkudara, mergo kowe tak kandhani ora nggugu. Hah? Paham ora ketap-ketip? Paham ora kata-kataku? Iya aku ngerti. Nah, iki saiki dimatke. Tak cedhake ngene men cetha. Tengah-tengah epek-epek iki nek abang kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarja meninggal dunia. Aku aja tok salahke. Mergo kowe tak kandhani wis ngeyel. Ndelok, lho iki Jo, wis kuning. Iki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab lho, Cak.
Tok apake, Gong? Tak apusi. Kok saka kono kaya bungok-bungok banter banget ae. Ning ngapusi piye? Tak apusi epek-epekku ki matno, abang apa ora? Lho, kok glelek duwe epek-epek abang barang. Apa tekan sesuk sore ya ora abang-abang. Wong jenenge wemeng ngapusi kok. Aku dadi kono percaya sajake epek-epekku iso malik tenan tur ning mbuh dayane apa. Mripate Antadosa yo mendelik terus tamake kowe brubut ngeleng ya terus. Tak uyuane ya aja kaya jangkrik wae terus metu ora. Ngene anu, wah ampuh tenan e. Heeh. Gong, ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi? Kae. Anggo udu. Kae lho. Heeh kae lungono lho kae. Oh ta. Ana sing pentas anggo Abimanyu ora iso mabur ngono. Udu kae lho sing dhewe kae lho. Wah, Pragota. Heeh. Kae dudu bendara, dudu sapa-sapa truk. Patih Mandura. Nek kira-kira arep nyekel dhewe diajar wong loro. Ya manut le. Oh, laidan. Petro, nggih, Ndara Pragota ya. Wah. Kae sing mburu culuk lambe sapa Bagong. Wah, setan tenan. Buaturan ditata krama nganggo trening abang letheke ra jamak-jamak. Taleni kolor putih. Kaya awake api-api. Ora tau wadus meko kaya ngono. Wah, waduh, glelenge ra jamak-jamak. Wah, lengane ditato ula. Wah, kaya apotek. Aneh-aneh wae. Nek aku matke Bagong ki pancen wong ya lucu tenan. Rupane kaya ngono, ngayale ora jamak. Aku ki perang kok malah guyu terus. Li arep perang sok kapan. Ora getak ngono to, mancrawet kowe. Ki menungsa ya padake apa? Wah, nggri sing guyah-guyah bandem batako raimu kowe. Nesu. Nesu. Getak ya ora galak malah lucu. Untune iki dijabutke. Wong getak kok untune iso mak. Untuk marpotol apa, Gong? Heeh. Kok dijabut kanggo lho. Kanggo apa jenenge? Benang kae lho. Benang taleni terus kok narik cah cilik. Tau tak coba copot sak gusine, Nduk. Ah gusine apa pasangan apa piye? Ah karang ya wis tuwa. Gusi ki ra ya. Aku sekulino dinggo. Heeh. Dadi kendro gusine. Ndara Pragota, ya. Ajeng napa? Nyekel kowe. Wah, cekak aos, Truk. Heeh. Langsung wae. Cekelen nek gelem tak jotosi ngono. Cekelen nek gelem tak jotosi. Wah, lah setan, kowe demit. Wani karo Patih Mandura. Sing tak wedeni apamu? Wah, ora minggat kok candak mergane patimu. Kene, mergane kowe rasa omong terus. Aku tak omong dhewe. Ya ora nesu terus. Senyum to, moh. Allah, senyum. Untumu ku lho dicabut ku lho. Ngomong kiwir-kiwir ki ra risi wae, ora malah apik kaya kanggo omong iso ngono kuwi. Mbok nek kelek mbok men malah ra wareg selawase. Mati dening aku panggawa tak ayoni Ndara Pragota. Wong siap. Ayo terus. Yo. Sambato. Ayya.
Entuk palu gedene semono kae. Nyilih anu perbaikan jalan e. Ngendi? Ngisor kono ngambil, Pak. Gotong gedhe, Pak. Cuthuke ndase pragota modar kalau e. Gedabikan kejet-kejet. Nek nganti mati karemu lho, kok. Iso mati kok? Ya iso. Pragota iki iso mati to? Iso, kae iki menungso e. Waduh mongko nggon pas mburi kene iki, Tru. Wah, gagar otak. Nan kengko nek nganti cangkeme metu mbluke gagar otak berat terus pingsan terus mati. Kowe goleki polisi. Kowe kok ora omong to, Tru? Mbok ora meden-medeni to. Wong len utuk meng lirih. Lirih apa? Wong saka kene krungu mak klothak ngono kok. Kae iki mau ki watu. Watu apa? Iki senengane karepmu lho nek mati. Ora tanggung jawab lho. Wong perang kok mikir mati mbok men. Wis ora bakal tak pikir modar ya wis. Petro. Ponokan Bangung ora minggat saka negara Ngamarta glandang negara dadi mati kuwi. Anu sare jajalan sepertane bone pesanan. Untung ceket-ceket ta. Sinuwun Mandura tak rungokke lah kok duka yae sini Petro kanong para ora minggat saka negara Ngamarta glandang nenggala. Brubut melayu. Waduh. Bagong mau piye ya? Monggo Bagong nek melayu ra iso banter mergo pupune gathuk. Monggo suarane mak buk. Waduh. Mati kowe, Gong. Lemu melayu ora banter ketututan Ndara Baladewa. Bagong iki adine Petro nyol tampan ana nenggala. Cus. Modar kowe le. Lho. Iso slamet, Gong. Asem aku ngojek e. Lho. Ngojek? Ora iso melayu kok. Oh ya syukur nek kowe ndek ide ngojek. Kowe klepat melayu, aku arep melayu, wis ketinggalan adoh. Ana ojek cecek tak cengklaki. Oh. Wah, melayu ah. Wis sing ngojek iki tuwa. Montore Yamaha 75. Ayo. Dadi ming suarane tok sing seru. Wah, mlakune ming 20. Masa ojek dicelip Baladewa? Baladewane nyelip bedhiagang ora to aku merem karo ngangkep tukange ojek. Helme tak nggo. Oh. Oh, tak walik helme. Sing ketok cengelku dadi ra weruh rupaku. Ha iya, slamet ya wis slamet. Yo bali Gong, ha? Ayo bali saiki wis wancine bali. Nek maju modar. Jare kowe wirang karo mati, pilih mati. Ha terus? Ah terus ngapa iki? Ngiso ngalake anak-anak Pandhawa kok
Bareng kono bantongane metu kok kene bantongane ngejak mulih. Ora gayeng iki. Ha terus maju terus. Aku mati nek maju. Ingat. Mati utama langsung swarga. Mergo kowe mbelani bapak. Oh iya ya. Heeh wis malah tentrem ning swarga, Tru. Ora usah ngliwet. Ora usah godhog wedang apa-apa kebutuhan dicukupi karo widodari. Kowe ora digoleki mendring. Ha iya. Aku iki banget ember barang ya kredit kok ya. Ora wong ora duwe kok. Wis ben sakarepku kok ya. Heeh wis modar wae ora apa-apa. Lho dengkulmu mlocot ora. Nek ngono terus iki piye? Wis rasa wedi, kowe tak sangoni gaman, maju. Asli to aku ora goro. Bapak bangga denganmu. Nek nganti kowe mati, kok jasadmu tak go mulih karo bapak dipendhem ning Taman Makam Pahlawan. Iki Petruk sing belani karo bapak. Dikai gendera kaya pahlawan sing wis gugur ning Madyalaga. Oh iya, Kang. Oh iya, santai wae. Wis dadi Taman Makam, wis dipendhem ning Taman Makam Pahlawan, matimu petuk widodari ning elek-elek ya men. Elek-elek ya men. Munggah ning kayangan. Mandi ning swarga, golekno gaman. Hah? Golekno gaman. Arep ngopo? Arep maju. Ngono kuwi cah kendel e, mati kok wedi. Apa? Oh, HP ku mati tak ces urip meneh kok. Aku nak HP, aku menungso e. Oh iya, Ning. Yo, majune terus. Kok bendo? Apa? Milihmu apa omong? Sing nang ndi iki tenggolo ki ya ganti. Aku memang kurang manut piye ta, Tru? Ya, sewake ngene bakul glugu. Ha iki rada gleleng. Ha iya. Cacah Baladewa. Heeh. Pres wis dadi sewalang-walang. Nek ra aku mati sik. Mulane kowe ndisiki aja keri. Oh iya. Titip dompetku, Gong. Hah? Titip dompetku. Kekno bojoku ya. Heeh, engko nek nganti aku 3 dina ora bali, kon nyelameti 3 dina tekan 1000. Aku mati, ngono wae. Oke, ya. Anakku sing barep lanang kae wis arep lulus SMA. Sesuk lebokno ning perguruan tinggi. Lah sah tinggi-tinggi kok nek tiba ngrekoso. Ku sik perguruan tinggi lho, fakultas. Kowe iki piye ta terus sekolah tekan SMA kon fakultas. Fakultas kuwi jurusan. Kena udu. Pokoke ngono universitas. Oh lah maksudku ngono kuwi ora sing intelek omongane. Oh iya. Wis kono maju kono. Ya. Taman iki ya kon. Tamane gradi cengele Baladewa. Tugel-tugel gulunge cacah-cacah. Ya. Mutilasi. Ya. Ayo, Amos Suramrata, Jayawrata. Imbang yen padha-padha ya iki grajiku tampana legane. Wah! Wah, parusmaning jajaran iblis larat menungso ra tataran. Wah, lah dalah. Iki Petra nggawa graji ki oh iki. Ae sak entuke pokoke. Mungsuhe Nenggala kok iki pamunaing satu sekti. Tamake Gunung Jugruk Sekorasat. Iki tau tate kramas getih Nalendra. Iki tau nggo nyolong wit kambil ping 3 ra konangan. Walah setan apa? Mati dereng aku.